saka kulino ya Mas ya warna-warni warna pisan sing wani pasti duweni nok puput minangkane kang hormati nok puput eman lan sayang singanane Hongkong dewe sareng mamae Anglia mimi Anglia minangkane sing duwe melon Jepang dhewe ngaturaken mature kesukun boten ketinggalan sareng mimi pian soten minangkane bos wedhus nok inang minangkane sing ana ning oman ari wis kelingan kenange maneh no ina sing ana ning omah bapak tuane Gibrane gedhe sareng ayahe kupran sing dijaluk sing bayari mamae Indri matur kasuwun sareng nok kirane keding sing duwe kebon kelapa sing duwe wilayah kebon kelapa dhewe ngaturaken matur kesuwun sareng Mimi Nur Mamae Rizky Mamae Rizky soten minangkane sing duwe kusen jati mandiri mane wong seduluran Mamae Rizky sing duwe kusen jati mandiri ngaturaken matur kesuwun sareng Aatardi eman saya selawase eman sayang Aatardi selawase Kang yana bebasa aja grada gruduk bukan ora rembug terus terang ngincangi tumindaki sampean isu niki ngrasakaken tambuh ning sabenere sing maune kabeh para bidak lagi pada sibuk masing-masing
ana sing lagi ngideng, ana sing beberes jaring basane nganti dikumpulani sampean. Ana gawe apa gitu Kang? Andune maya Priwen hari sebenernya kita dewek ya buru-buru muga kabeh para bidak ABK sing ana ning mundu tadi sirah sing sebenernya majaring sing ning kandek kadurung diberesi wis diberesi kenang tuwel mau ku Kang. Cuman lagi enak-enak beberes sampean nadak dumadak kon ngumpul ki ana apa? Tuwel gak ngerasakan tanda tanya dengan Kang. aduh ne mayana bener rek Priwen si kono ya priwen bae ke sirah bisane kaget karena kita kipling upai pendahuluan dingin ning lebakuan toli mekenen Priwen singaran wong mola selawase gaya pasti bakal mola sing penting sira kabeh tenagane anak apa maning juragan Samiun keceluk juragan sing paling sugih Potane ketinggalan seorang sesepuling gak budaya keding minangkane apa narsa watambal bundane alit minangkane sampun ya wurwasir bakaning mundu sing dianggap wong paling sugih dudu wong sejen yaiwal juragan Isun juragan Samiun coba praune baik sampai hitungan sampai jejer ning muara ya Kang. pokoknya setiap muara setiap TPI pasti anak praune juragan yang buari perahu mobil sepira iki kapal sing gedene luar biasa ya pirang-pirang bahkan atusan dia ke juragan Samiun ya Ya nune mah memang bener seucape sampean. Ya artinya kula kuli ning juragan Samiun serba kecukupan ning sandang kelawan pangan anak rabi ku Kang. sarang ini artine keding sarang Nokia ngok minangkane kamar mati mimi alpine keding mimi putri sarang mimi Rastina mimi Wartini bos Taiwan dewe tentu sira dewek wis ngrasakaken raya ya Pasti ku. artine sedurunge molaning juragan Samiun barang tentu anak kekurangane Wis memang bener mau durung kuli ning juragan Samiun aja boro maning mangan enak kula ku Kang. Nyandang sing bagus yongan ora ilok. Mulane saking ngrasakaken bersyukur setelah dadi kuli, dadi bidak ning juragan Samiun wis serba kecukupan kula ku Kang. oh sekian awas kita mah bakal awe weru karo kabeh para bidak Priwen si kuno. bahkan sekiranya sira kabeh ya wis dianggap cocok dianggap nyaman kerja karo juragan Samiun ya lung tulung siraki aja gawe masalah sing penting tujuannya kita mangkat sing umah teka ngadep kelawan juragan Samiun kita ki kerja enak ya sing diarep-arep benak ya wis dadi resiko deh kita wong dadi bawahan atau tapi ABK-ne kaitene juragan Jadi enak benaknya kudu siap nanggung wong dadi bidak mah konon. ya iya toli bahkan menurut kita pengalaman kerjanya kita pernah kita gak kerja ning bidak sejene pernah kita kerja ning juragan sejene Iya. kayak durung anak juragan sing loman juragan sing sering brakbruk karo ABK ya juragan Samiun raya
Laka loro langka telu juragan sing paling lomane konon. Coba baka setiap menjelang lebaran kurang 5 dina THR sirake ya sarung ya gula kopi segala-gala kebutuhane anak keluargane sira dicuponi bahkan duit sing ora etungan kelawan juragan Samiun iki dikorbanaken kanggo ABKKB sing bener-bener ABK masih nurut lan gelem kerja karo juragan. Kuwal sira kudu menang lan kudu betah kerja ning juragan Samiun ya wal. Durung tentu ning wong sejen mah bokatan blenak ya. Ya justru kuwen Kang serba terbatas bahkan ning sejene mah ya kuwen masing kula alami dewek. Iya. Tapi barang ning juragan Samiun yang ngrasakna segala-galanya ki ora kurang. Delon sira ki awake pada gede-gede lembu kaya kenen ki. Lho, Karena juragan Samiun yen mangan beli perhitungan, masalah kopi, masalah gula watu, waduh kayak kanggo adus jareng basane. bisa kau kanggo adus. Iya, sebab tanpa perhitungan karo kabeh anak buah termasuk sira kabeh. Bahkan ora siji loro ratusan ABK sing melu kelawan juragan Samiun. Mulane awas, sing penting sira ki kerja ki jujur karo juragan ki aja wani celepet-celeput. Krungu beli wal kudu jujur wal. Ajelok celepet-celeput anak barang gletek ajelok diceleput ya. Pura-pura gletak di kantong. Hari kaya kon masih aku arane takwa arane ku. Apa kudu takwa? Ya barang gletak digawa. Ya, kayak rombongan itu wel maning bae. Aja awas. Kunku beli kena sing kaya kononku. Dipangane wareg beli mengko nanggung resikone. Tiwas masyarakat kerja puluhan tahun karo juragan dianggap bener lan jujur tapi hanya sedina sekalpun siren jukut barang sing ora berharga dianggap sirake rusak. Pada karone panas setahun udan sedina. Konon. Ngerti sirake? Apa kudu panas setahun udane sedina? Ya belok beli lemah aku. Iya bener konone Pak. Mulane gak Bukan percuma ditambah. sira gawe bagus, bakang kok sira akhirnya pikirannya sing beli bagus. Mulane kita mah terus terang. Priwen. Kita mah sekian ku. Ya dianggap enak melu karo juraganku. Jaluk apa tinggal ngomong jadi baik. Beli kayak kelingan juragan bengen. Juragan sini kana. Bakal giliran jaring ku jadi beresi. Ya kita beresi jaring. Beresi. Iku sing bolong ku dikinteng. Ya kita sing nginteng. Giliran jaluk kebon ngomongnya lah ka duit. Angger basi digedek nalurebon ku. Anu ne mayana Anak. iya aduh mulane kakin mah terus terang setelah kita bebarengan kelawan juragan Samiun ngargai kita sebaliknya ngargain juragan Samiun mulane kita kerja ki legowokin ki lulus weteng ki beli bergundal Beli bergundal sajrone ati konon. ya ora Beli kayak juragan mana-mana ya Kang. iya anu ne mancak ka Priwen. sirake indanekin ki apakah omongan ki iya atau beli kita kira ada ngerungu kini Apa kuno? juragan Samiun ku jare marepan rame-rame arepan dugawian arepan hajatan kah Harap hajatan dalam rangka apa sih? nah ini lebakin ku kita gasing dadi beban pikiran ke anak ya beli duwe Iya. ponakan ya wong sejen majinge Harap kudu ngomong mah. indah deh kurku arepan hajatan mau arep nyinati kucing mah Oh. Ya bukan nyunat itu wel bae. iya bocah kun mah tapi kin mah raya ya sing penting sira kabeh setelah wis nikmati istirahat walaupun hanya pirang jam waktune tapi kin ke yayo menjelang sore kita secara biasa secandak secekle ya mulai sing biasa nginteng yang nginteng maning Sanggon-anggon. sing biasa beresi jaring yang beresi jaring bokatan sing rewangin dempuli perahu dempuli jukung yayo bebarengan ya tapi makenen kira sedurunge Priwen. kita makin pada tekaning juragan Samiun maningga Priwen. mumpung ketemu karo batur sebab kita makelingan ABK ajok Iya. lagi wingi ku siraga gelendengan bae ni pojokku Ning pojok perahu. ning pojok perahu kah ning sor diesel kah Kune lagi laruntu apa? sirama
Kok gelendengan laro untuk bari beres sejaring, bari tetembangan. Nanu nih marah deh, nak suaranya bocahku. Indonesia tak kono. Ha, ya kita dewek kah, walaupun durung jelas, durung pasti bisa karo beli, tapi suaranya kira ada enak. Gimana ya dicoba mata apa bocahku? Jajal. Oh, Jok. Pripian saya. Cak, sira kekin dilanjutakan. Sira kan bokat baik, singaran, wong duwe kebisaanku. Ya nawas sira awake bagus, bokat suaranya sira bagus, digawaku. Monoku mang sedulurku susi adeti tapak ngono. Iya. Nirwana Mandala ku digawa mono. Endane sampeane percaya ngono. Yakin mah percaya ya durung, beli percaya ya durung. Oh. Sing penting sira ki buktiakan. Dibuktikan dingin. Iya, bakal sira iya bisa nembang, bisa ngibur kabeh para ABK. Mengko kita sing bakal nanjak mendur ngajuaken. Ya digawa ning barak. Hei, buka warung borak. Wong sok ke sekolah, sok ke Bocah. nembang nang setan ngono. Ya wis. Hitung-hitung icip-icip pedang panas Ya, bari Oh. kenalaken karo wong kene. kenalaken kanggo masyarakat desa Babadannya khususnya sing ana ning kebun kelapa Bener betul. terutama kanggo panitia sing selalu kompak yaiku melaksanakan acara unjungan ngunjungi Mbak Buyut Nila ya uga mugia kanggo sekabe anak putune mugia diparingi waras sehat kabeh ku singkata rezekine panjang umure terus juga orang ketinggalan tentunya kanggo Mama Kue Keding sareng Mama Lurah terus juga kanggo sedulur Lingga Budaya kanggo Ayah Agus Salim ndeleng gitu Iya, ya iya. Secara kanggo Ayah Agus Salim sareng Ibu Agus Salim Iya. uga kanggo Papa Sani Keding bos kerang ijo bareng Mimikat Diraya kanggo Senok Seli kanggo sapa jetim Anggo adine Kang Sengir awas. sapa kono oh, ini kan anak kun bos setan. Anggo adine Kang Sengir. kanggo bos Lingga Budaya kanggo Kang Bulan ayo Kak Don dijajal Don dikejem Don Ajak lalen Kang Ajo. Kanggo sing ana ning omah ayang nini. iya disenggol buat pada dua sedulur pada jalan Kayu talia karo akepane Keding. spesial buat masyarakat kebun kelapa ya kanggo bapak panitia seorang ibu panitia Keding ngumpetaken rasa sedih bisa dipepodo harane nempel ning ati sing paling jero Lingga Budaya najan demen kudu bisa nglepasaken cinta Kanggo bapak panitia. karena wong sing tegenggeng wis gawe tincara wis kejem tega ning kanggo bapak panitia sering ibu panitia Keding uga kanggo sekabeh anak putu Mbak Buyut Nila semoga terhibur selalu masih bareng Lingga Budaya ayo kanggo sing video shooting wong sing tek sayang-sayang wis nyayangi wong liyan kita sing ngambung fotone kangen kapan ketemune wong sejen sing diambung ipine kanggo Senok Seli muga masih kanggo Nok Armia Keding Bunda Asmara wong
cecer loroan Mimi Nur Aden sing ditulis ning undangan Mimi Nur Aden, Mimi Nur Aden, Mimi Nur Aden najan demen kudu bisa lepasaken cinta karena wong sing tegenggem wis gawe atin sareng wis kejem tega ninggalakeun spesial buat masyarakat terkhusus Kebon Kelapa ya semoga tetap terhibur selalu sapa maning cek ini ayo mangga singgah kawasan Losara singgah kawasan Losara kawasan Losara kawasan Losara kawasan Losara kawasan Losara singgah kawasan Losara kawasan Losara kawasan Losara ngasih wong sing tek sayang wis nyayangi wong liyan kita sing ngambung fotone Lampu di kawasan Losara kapan ketemu nih wong sejen sing diambung titine kawasan Losara kawasan Losara kawasan Losara kawasan Losara wis kaget dong kanggo sing di Losara wong sing teh puja-puja wis tega gawe lara janjine sampe kawinan arane cecer loroan wong sejen sing ditulis ning undangan najan demen kudu bisa nglepasaken cinta karena wong sing tegenggem wis gawe ati jarem wis kejem tega ninggalakeun kanggo Aa Gordon barang api oleh gedingan selalu semangat Aku bapak panitia Kanggo si dewe kawasan Losara sehingga kawasan Losara kanggo mimenang dede asik wong sing sayang wis nyayangi wong liyan kita sing ngambung fotone kangen kapan ketemune wong sejen sing diambung pipine ayo kanggo bapak panitia panitia tua seorang panitia muda yang gede wong sing puja-puja wis tega gawe lara janjine sampe kawinan arane cecer loroan wong sejen sing ditulis ning undangan najan demen kudu bisa nglepasaken cinta karena wong sing tegenggem wis gawe yatin jarem wis kejem tega ninggalakeun
Sira ki suara kira ada mending gini cok. Iya toh. Sira barangnya ari mangan pengen lawe iwa kembung bae ya. Ya dasar iwak kembung masing keladanan royal ora kini. Iya. Aduh ya Ya wis. eling dening ora. Bidake ning Juragan Samiun. Kiki awas. Kin mah Dibenze. lamun iya ya bokat sidaka juragan ya hajatan. Awas sira ki. Oh. Sedurunge Kanggo persiapan, Ya kanggo iya. persiapan. Sira ki bari dadi pagar kana Is. sing ngarep ka. Kan mah ayu. pagar ayu mah wadon. Kanggo tukang nyambut tamu. Nah, Iya. sira ki bari ngormati mengko sira ki nyumbang suara ya. Ya wes aja khawatir. Onon, ya Siap. wis. Bakal kaya konon ayo kita bebarengan ngadep kelawan juragan Samiun ya. Ayo mangga. Oh, mana lu ngana aja. Ku dalane mono ku Kang. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Bren. Kolong-kolong ketinggal sing ketubian. Potone ketinggalan kanggo putra bungsu. Minangkane panitia anom. Putra bungsu sotan minangkane panitia anom ngaturaken mature kesun kantune gilirane nok juju singananing Taiwan mugia ketambi nok juju singananing Taiwan Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selajenge niki apunten bapak-bapak, ibu-ibu. Niki acarae temoan dikit ya. Anggo ngiring pengantin sehubungan anak pengantin, jadi kita ngiring pengantin dikit ya. Wis siap durung Jakang. Siapa muda ya? Ya, kangge ngiringi pengantin diiringi lagu perahu layar di engko pengantinnya ngenteni lagu dikit ya. Punten Kang Soting njaluk disorot pengantin jangan Soting. Ya engko. Ayo mangga pengantin. Mangga bapak-bapak, ibu-ibu nganggo ngiring pengantin. Hilang
bapak-bapak, ibu-ibu di paidalan kanggo pengantene. Di paidalan, di paidalan. Kanggo bapak Dalan, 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 dalan. panitia anu kanggo panitia kanggo buyut nilai. Yu konco niki si kepiro aplero-plero kenyune segoro. Ani yang numpak perahu layar Indina minggu nimpari wisoto Alon banyune wis tengah Dalan, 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 dalan. Dibuka dalane, dibuka. Dibuka dalane, Bu, Pak. Dibuka. Sayang orang sengguyu Ilangakeun rasa malesu Gawean jebule wis sore Mimeng jatuh katon awe-awe Rayu kane ojek bareng-bareng Neneng esuk-esuk Tumandan nyambut kamu Dalan, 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 nang, nang. Di paidalan, di paidalan, di paidalan. Di paidalan, di paidalan. Supaya lancar melakukan pengantene. Yu konco ning bisi gembira Amplero-plero banyune segoro Ani yang numpak perahu Mangga pengantene nanjak ning panggung. Minggu nimpari wisoto Alon praune wis tengah Biar biur biar banyu tinalon Ora jamu-jamu karo mesok guyur Ilangakeun rasa malesu Hari jawi lemas jebule wis katon awe-awe esok-esok tumanya nyambut gawe. Iya, terima kasih. Tepuk tangan, Bu, kanggo penganten. Nah, saniki penganten wis dugi teng panggung. Nah, selajenge nganggo acara temo. Nah, mangga ibu-ibu diatur temo anu dalane, metuwe mendi, manjingnya mendi. Ya, wis siap durung. Nah, bakal siap diiringi nganggo penganten baru Jimmy. Ayo penganten baru sindene disaweri. Mangga, bokat panitia enom, bokat pengen nyaweri penganten mangga. Pengantene disaweri, temoane disaweri. Yo siap. Ya, yo, mangga. Mangga pengantin panitia enom melu pengantin anu temuan gambar rame. Yo, Anake sepuh. pemuda melu acara temuan. Melu acara temuan. Gambaran rame. Panitia buyut nilai. Muter rame muter. Nganggo anake sepuh. Pantas disawang. Wadon lan lanang. Si pengantin tepuk saya. Lirik kangen mata pada setia karo soma
bapak-bapak, ibu-ibu sing masih ana ning omah diaturi temok rihin. Ayo terus, dinto kena bu. Mutere aja sepisan bae ya bu ya. Terus. Mangga bapak-bapak diaturi temo bapak-bapak. Ayo terus bu, diputer maning bu. Dijoget bu, dijoget, joget. Bari joget, puternya bari joget. Wong sing duwe losaran, wong sing duwe losaran, wong sing duwe losaran, sing duwe losaran dewe. Nokupu, lirikan mata, nokupu pada setia, nokuput sayang, nokuput, nokuput sing paling eman, nokuput sing paling sayang, mamai akhir sing lumayan sepang, bapak rapatar, bos endok, bagian balik di kawan endok, bos rapatar, nokuput, sing tunumpuk dewek, nokuput, sing tinumpuk, nokuput, sing duwe tinumpuk, nokuput, sing duwe tinumpuk, matur, ngomong marwaman sing pendawa lima, mama warman pendawa lima, nokuput, tinumpuk dewek, nokuput, tinumpuk, mamai agil sing duwe Jepang, mimi agil, mamai agil, mamai kawasan Losarang, sing duwe kawasan Losarang nih, sing duwe kawasan Losarang, duwe Losarang dewe, sing duwe Losarang sepuh, ngaturakeun, matur kesuwun.
terima kasih bapak-bapak, ibu-ibu sing sampun ngunyukani temuan kula atas nama panitia ngaturi matur kesuwun. Nganggo acara selajenge acara tunggal tumpeng, mangga bapak ibu-ibu sing rasa ngupai tumpeng ning kana naruh tumpeng nganggo tumpenge di tunggal. Ya, sekian mawon, bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sandiwara tetap jalan. Mana itu? Meten kursi.